Sakjane aku ki wis tuwa. Wis rasa abot. Nanging kabeh mau wis dadi gaweanku. Mula gelem ora gelem ya tak lakoni. Awit aku ki gumun ning atase jaran. Titiane Sang Adipati. Arya Penangsang. Nek ora aku sing ngarit kok ora gelem mangan. Gumun aku. Ya. Abot-abot yo tak lakonane. Kene tak karo rengeng-rengeng. Silir ngene iki nek ro rengeng-rengeng mesti kepenak. Ana bocah cilik nangis anangis nang tengah lawang ditumuk meneng tangise nangis meneh takon bapane mati dek Joko nangis meneh takon biyunge mati dek perawan. Jal bedikane apa? Apa yo? Kuwi gasir. Aku nek orang-orang. Oh, tuh. Gusti Patih, Gusti. Menika menawi midhanget saking surasaning tembang menika piantun saking Jipang. Coba ayo didangu. Ujung ngajari pelung ronda ayo alon-alon karang wis tuwa Kanjeng Sultan monggo pun dangu kemawon Kanjeng Sultan. Hei Kisana kowe iki sapa lan saka ngendi papan dulu? Kula pun Kartotali. Kula pekathekipun Sang Adipati Arasa. Pun Gusti menika leres. Sampun Gusti. Menika piantun saking Le. Ayo. Perung wale. Perung kupinge. Ayo. Diatur.
negari Pati Jajari Jipang Soreng ayo ya mas padha kumpul ana kene Soreng sing saya sing rukun saya tidak jauh ayo kene ayo lenggah kene iki tahun Sekar Budena Sri Krasna lalela Kaisaran ramane dewi ya mas Metaun Kula Kanjeng aku ki rasa sengkel ing penggalih inggih awit rikala pisowanan ana ing Panti Kudus kudune Sultan Hadiwijaya ki wis mati ana ing tangan nanging kenapa Kanjeng Sunan Jafar Suding malah menggak karwa dadi aku ki sengkeling penggalih mangke rumiyin Kanjeng piye panjenengan kedah imut piye nalika semanten Jeng Sunan Kudus sampun weling dhateng panjenengan iya nalika panjenengan dipun ya mas badhe kentulak talak broto poso sadurunge kawan dosa dinten iya kedah jenengan kedah imut iya niku aku rumangsa getun aku rumangsa kleru mula apa kabeh dawuhe Kanjeng Sunan wis tadi kami witi poso 40 dina prateng wis tak lakoni ora kena gepok singgol karo wanita wis enjih ampun kepok singgol kalian karo sing ping telune ora kena nesu mula gandeng iki anggonku poso wis paripurna ayo aku dawuh marang kowe Metaun lan para sore ayo sumektakno ayo anggonku kembul Bujanandra soreng rono soreng pati ayo yo padha seneng-seneng ayo Ayo beksane ditokke. oh nggih Caos pisu sono nang ngerso dalem kok. Yo, ayo Cok, ayo. ayo yo endi Metaun ayo didahar diunjuk ayo para soreng ayo kalau dijogetan ayo
kowe kuwi ora meng akon wae yo pasrah jiwa pasrah Rucananan batase wadai kelas tiwas-tiwas ayo orang gagah ya lapuhe wong ora bangko wirapalanda ayo padha seneng-seneng jejogetan ayo tak keparangake ayo jejogetan ayo soreng-soreng terus batin terus maju tanpa mundur jumbolan tahun iki sing latih beksan iki ya kowe oh iya oh ayo apik ya ayo soreng joget ayo rasa isin ya kados pundi Kanjeng Adipati apik ya apik ya pancen kowe pinter nah ayo kowe joget apa ayo soreng ayo joget dadi sarana manunggal lahir terus sing batin terus maju tanpa mundur rumangsa bombong dene ana ing Jepang Bangkur Wirapalanda Salakala tar panas muga dadi sarana manunggal lahir terus sing batin terus maju tanpa mundur jumbolan biasane apa Pripun Ki Patih? oh Warudaya iya Kasupados gumyak ngoten. gumyak ayo ayo Guru Aku ayo sore iki do kon joget. ayo joget soreng iki lah Waru-waru doyong mas doyong pinggir kali ayo moplong-moplong saiki ne ana ngendi tuku-tuku apa langsung ayo kowe yo joget karo kanca-kancamu kok malah pingsan ayo moblong saiki ne ana ngendi yen ora kowe aku
Napa-napa? Oh. Wis kono kok gono Pantisada. Wis ora kler. Iki mesti nawala saka ing pajak. Nggih, Dadi. Wis do dimirengke. Yo, soreng ana, soreng pati, padha dimirengke. Jeng Sultan Gripenangsang bakal maca niwala ing Sekowo. Sultan sepun nangkit toko Gintaka ki layang katur dumateng Jendipati riya penang sang wong bagus kang krenggai ing Jipang kalau ing rat pilih tanding yen prang pupuh wis para nyata ngalembono marang aku. Inggih Kanjeng, yang paling tanding minang nggih. Dasare wong Jentara. Wah nggih jenenge bagus kok panjenengan kok. Turasing Narendra Tami. Iki ana bacute. Oh nggih. Monggo dipun lajengaken monggo. Cacatira nalikane pinang yo kudus panti watake wong tan ngerti ing tram sila teksuratur kalatur anwara ing atur nyata sira prawira tanding yudha lawan mami. Kuwi sabar Nyi Pati. Kuwi sabar. Menika dereng rampung ganipun. Tesih setengah dina panjenengan. Kula terus sabar. Adi Wijaya. Iya, Mas. Adi Wijaya. Kowe iki bocah cilik ning wani karo aku, nunggah krama karo aku. Sabar piye Jeng Dipati? Menika dereng rampung. Anggenipun jenengan tolak brata nika tesih setengah dina. Aku mangsa dinya. Mula aku dhewe sing bakal raboso. Ayo, raboso. Ayo Sureng, ayo diganti.
la le la le la le la Saji sesma gones jangan naik jangan marane pesana wala Sing hati-hati. Adewi tunggu ana kene. Aja ngasih ana ing wetan awan. Mengko penangsang mesi Wayu Jani Rama Ati Jaya padha mlayu ati ngono aku Kabarat aja mung disumbat tumintamu kurang tata nek wis ngrunyah karo aku ayo ayo maju maju ini yen nyoto prawira ana ayo papan iki tetano Aku Japatra aku ora Ayo. bakal digrek moro maju sore ayo sing hati-hati ayo Ayo tututi, tututi. Kocap kacarito. Kanjeng Sultan Adiwijaya boten ateges kawon. Nanging menika dados siasatipun supados Kanjeng Adipati Arsi Penangsang